Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa adamana fa'ana bi 'ulumihi bid-darain amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yasir lana wa la tu'asir alayna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita lanjutkan hanca pengajian kitab Ta'limul Muta'alim halaman 43 baris paling duhur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma asbabun nisyanil ilmi wa amma lan anapun asbabun nisyanil ilmi utawi sakehe sebab laline ilmu ba'aklul kuzbarati rutbati mangkaiku ngedahar ketumbar kang masih teles atau kang masih basah waktu pahil hamidi lan ngadahar buah apel kang asem tau kecut wan nazoru lan ningali ilal maslubi maring wong kang den salib wa qira'atu lauhil kuburi lan maca tulisan papan kuburan atau baca tulisan ing batu nisan wal mururu baina kitoril jumali lan ngaliwat ing dalam antarane sakehe rombongan onta jadi onta lagi ngabring serombongan liwat nah kita lunga di antara rombongan ontak kuen wa ilqa ul qamli lan ngalungaken tuma al hayyi kang masih urip alal ardi ing atase lemah jadi ngambil tuma sing endas atau pepetanan tumane masih urip ora digintes maning masih urip wis dibakakan ing lemah nah iku termasuk hal sing menyebabkan gampang lalining ilmu wal hujamatu ala faqaratil qafa wal hujamatu lan dicanduk atau dibekam ala faqaratil qafa ingatase lelegok jejitok jadi legok punduk ning mburi jejitok kena legok nah iku ora oleh dicanduk ning pelebah legoke karena jadi keterangan yang kene mantak ngewaris gampang ora kelingan yang pelajaran batujan nibuha batujan nibu mangka kudu ngadohi sirakabe ha ing kabeh si mau disebut ya termasuk dahar ketumbar teles terus dahar apel kecut terus ngadulang wong sing disalib baca tulisan ning papan kuburan atau ning batu nisan terus ngeliwat ning tengah-tengah serombongan onta termasuk nibakan tuma masih urip ning lemah terus dibekam ning tengah-tengah jejitok ya ning lelegok nah iku patujan nibuha adohi kabeh kulluha utawi sokabehe kabeh sing disebut maukan turisu iku ngewaris iya sokabehe anisyana ing lali wallahu a'lam bisawab wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.